berlama-lama, kita saksikan penampilan dari kelas 12D dengan judul Tresna Jati Tumeka Pati. Prabodotno lahir dari rahim maharahim kehidupan. Bagai bunga di pagi hari, begitu indah wujud lahiriah. Untuk mempertahankan tempat yang telah terkepung oleh angkara murka, harus mewujudkan sayembara. Siapa yang bisa mengalahkan Prabodotno akan menjadi pasangan hidup serta pasangan perang di antaranya. Prabodotno. Aku akan berseberang bersama Panji yang telah bisa mengalahkanku dan menancapkan kerisku di bumi. Untuk menyatukan segala hal dalam satu titik kehidupan. Jika malam tetaplah terang, jika siang tetaplah tenang. Dan ini adalah perjuangan. Meski cinta jatiku bersama Panji akan mati dalam peperangan, itu merupakan pengabdian. Dewan penguji dan para hadirin sekalian, inilah drama tari Tresna Jati Tumeka Pati. Selamat menyaksikan. Alon-alon angin ngubengi kabut ireng ing dure meka mendung. Dadi pertondo yen bumi wis gonjang kanjing amarga riwuhanipun murka. Banyu eluh milih ngucur ing bedane masyarakat. Mbok menawa panjenengan dudu satria estri kang paling unggul Prabodotno, nanging siji bab kang mesti panjenengan sampun dados tumodot tumrap katahaning wanita sanes kan kapingin tangi saka kelemahanipun. Panjenengan ugi paring gagasan ngenani kesajaran antarane priya lan wanita. Soho buka mripat donya yen satemane wanita punika sejajar kalian priya. Kanthi tetep deleng lan nglakoni kodratipun minangka wanita. Sura Sudira Jayaning Kangrat soh basta teka oleh Gamar Mastuti. Duk Cahayu, duduk karepku ngunting bluwang. Nanging wis akeh para satriya lan danyang sing teka nglamar kuwi. Kene yo kabeh kok tolak, Nduk. Nyuwun ngapunten Rama, sanes maksud kula mlelo. Nanging kula menika wanita ingkang ugi nggadhahi ilmu kanuragan. Kula mboten kepingin nggadhahi garwa ingkang ringkih. Lajeng kepriye karepmu, Nduk?
Kula nyuwun dipun wontenaken sayembara Rama. Sinten kemawon ingkang saged ngalahaken kula ing madyaning palagan inggih menika ingkang badhe dados sisihan kula, dados pasangan urip lan pasangan perang. Yen pancen kuwi wis dadi tekadmu, bakal tak turuti, bakal tak umumke sayembara iki menyang kabeh penjuru negeri. Para kawula kabeh ing tlatah Kadipaten Malang uga ing sakjabane. Ing dina iki aku ngenakake patembaya marang sapa kang bisa ngalahke putriku yen ketemu dadiya garwane, dadiya sisiane. Jenenge madu mesti ditekani tawon. Ora let suwe sawise wara-wara iku kerprungu. Teka wong loro kan duweni kesatean punjul. Sumolewo kang kondang amarga angkuh lan kekuatani, serta Raden Panji Pulong Jiwa kang luhur putine. Wong loro iki padha-padha nandung tresna, nanging mung siji kang bakal entuk mulya. Ing kene panas wasanane padha-padha ora gelem ngalah karo rebutan atine Sang Dewi. Pulang Jiwa, luwih becik kowe bali wae. Kowe ora bakal iso nandingi aku. Sejatine kowe iku wong lemah. Sumolewo, yen pancen kowe sakti, kuwi dibuktekke ora mung metu saka lambe. Ler kadya langit kerubuhan gunung, hawa panas wiwit krasa ing antane Sumolewo lan Raden Panji. Ora mung adu omong, nanging saiki wis adu donga lan adu kekuatan. Sapa kang bener, sapa kang linuwe, kita sakseni bebarengan.
Ampun Raden, sampun cekap. Panjenengan pancen satriya sekti. Kados janji kula sagah dados garwa panjenengan. Cahayu denok deplo wong ayu sing paling manis Nimas Ayu Dewi Prabaretna saka ngendi tuwuh ing tresna saka mripat mudhone ngati duh dewiku si Prabaretna manut asun mancing tilam sari. Kabungahan lan kasmarane Prabaretna ora suwe. Kraton Mataram banjur marangi Rangga Toh Jiwa supaya Kadipaten Malang gelem tunduk marang Mataram. Nanging Rangga nolak kanggo tunduk. Amargane nesune Mataram sing saya murup, Kadipaten Malang lan Mataram banjur ngalami perang gedhe. Mataram pancen kemaki, Malang boten badhe tunduk dumateng Mataram. Pulang jiwa, dadike getihmu dadi benteng kadipaten iki. Sendika dawuh Rama, boten badhe mundur sejangkah wae. Magito-gito! Sanjata para jurit ya budal sumalakan bang suci tanah Jawa tata titi sanjata para jurit ya budal sumalakan bang suci tanah Jawa tata titi sanjata para jurit ya budal. Senopati Mataram, kawula kepingin mangertosi punapa maksud lan kersanipun panjenengan rawuh ing tlatah Kadipati Malang kanthi nggawa tombak wetang saha genggaman cangke prapta kanthi wewenang ingkang panjenengan emban. Punten sewu, kula saha sakabehing prajurit mboten gadah niat penjara Praja Brana utawi ngrebut wewengkon Kadipaten Malang. Ananing menawa kersa kula saha sak prajurit Nayaka nggadah pepanggihan ngupadi manunggalaken kersa lan kerjasama ing antawisipun Mataram kaliyan Malang supados saged mbangun kagiyatan saha katentreman ing tlatah Jawi Wetan. Sang Senopati, sampun ngantos kesusu manunggalipun Mataram kaliyan Malang boten saged dipun paksaaken. Awit saben-saben wis nggadah kapribaden dhewe-dhewe, tata krama saha budayanipun piyambak ing bumi ingkang dipun pimindak. Lah dalah sinuwun menawi mekaten kula mboten saged sarujuk. Kula minangka duta prajurit Mataram nggadah jejibahan supados saged ngrampungaken prekawis punika. Wis ora kasuwen saiki wayahe mbutikna yen kowe pantes tunduk marang Mataram. Alah Sang Senopati, punapa panjenengan kesusu dene badhe ngayahi perang sapunika menawi kita sedaya nindakake pemanasan rumiyin yak napa supados mangke mboten kaget nalika kalah perang. He para warga, ayo bareng-bareng pemanasan sadurunge perang. Buto galak solahe lunjak-lunjak ngadeg sigra
Raden Panji, sampun cekap panjenengan dolanan kaliyan kula. Sampunika wekdalipun mbuktèkaken sinten ingkang pantes dipun tundhukake ing bumi punika. Mari kita. Jroning paprangan agung ing tanah Jawi, pesisir wetan minangka kandha pasane Samodra. Jroning paprangan agung ing tanah Jawi, pesisir wetan minangka kandha pasane Samodra. Radenya Sang Prabaratna harsa bunga kasaryuda tetakeng tekad manunggal setya nyawiji sawiji dadiun mukti.
tanaping siang ratri memangon karyana tiasing sasama. Penting ya, karena gue habis kita habis teks pokok kata-kata terakhir habis itu langsung melayur ini gue langsung coba ini narator Berarti aku langsung paling ini. iya Aku salahnya ini. sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk kelas 12D. Wah, penampilan dari kelas 12D ini sangat keren banget ya Sal. Dari penampilan ini kita diajak untuk menyelami makna cinta yang sesungguhnya. Di mana tentang ketulusan hati, keberanian dan juga kesetiaan yang untuk bertahan hingga akhir. Sebuah kisah yang bukan hanya kita saksikan tetapi perlahan membawa kita masuk ke dalam ceritanya.